Wong ki mujane ya ape tak nggoni dhewe ya malah jeblok ngono kok ya. Wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mbok de durung ngantuk, salame banter dhewe. Lah iya ta. Matur suwun mbok de nggih, walah jeh kebak, Nduk. Senajan ngarep iki jeblok kono teratake full tekane tan kono kae. Lho. Bek pokoke. Kene iki ana ketoprak jaman cilikanku. Jeh versine Mbah Kurdi. Alhamdulillah Pak D Setu iki yo duwe ujar iki anak sing terakhir yo ketoprak aneh. Ketoprak Mbah Kurdi pensiun saiki. Saiki geti anake Mbak Tini Kuncoro ya. Matur sembah nuwun kagem Bapak Setu sekeluarga. Sampun ngrawuhaken kula sak grombolan saking Tini Kuncoro komplit awet di awan. Iya toh? Matur sembah. Bah iki kok yo manut-manut tolek lek. Kelebon orong-orong cangkeme. Matur sembah nuwun nggih kagem Pak Setu acaranipun Walimatul Urus mantenan Mbak Manten dan Mas Manten semoga jadi pasangan yang sakinah mawaddah warahmah fi dunya wal akhirat enggal-enggal entuk ngomongan ya. Hawane cocok. Lah ya to lagi dadi ngantene wis diudani apa meneh sesuk-sesuk rak ya ndang dadi. Kerja bareng ing dalu menika Tini Kuncoro komplit ada Cipto Laras karawitanipun Dewa Nggarebon juga DJ Production. Buat penggemar Tini Kuncoro yang jauh bisa melihat di streamingnya Tini Kuncoro Official. Kita happy dulu, perkenalan dulu satu persatu bidadari cintanya Tini Kuncoro. Mas Agus seberapa itu ya?
Kamu di manakah sayang? Kono-kono tak ngerti kono. Hello. Wong gak cangkeme rung barok kowe nyedot sik. Yang digoyang-goyang yang. Adut, yuk kita berdangdut. Dangdutan sik, bro. Goyang Mas Agus. Yang digoyang yang. Asik. Yang digoyang yang. Kita panggil satu persatu cintanya Tini Kuncoro. Dangdut Mbak Iko. Yang digoyang yang. Goyang no. Amelia. Yang digoyang yang. Balik sik bokonge. Bokong semak gadul. Bella Safira. Yang digoyang yang. Asik. Anis. Yang digoyang yang. Pasang sik bokong ini asik. Melisa yang digoyang yang. Goyang lo goyang. Hihi, ados. Widya. Yang digoyang yang. Santi Aprilia. Yang digoyang yang. Eka. Goyang say. Oh ya, Kosnia yang digoyang yang.
Bokongnya mengisor sih. Dangdut, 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 dangdut. Asik. Garapan otodidak, ora sanggo latihan. Wis tuwek-tuwek ndak latihan, we ora kesel sing latihan. Wah ngerti wabrak bras dadi dhewe. Mbak Iko sini. Ditawar-tawar dulu buat terutama Pak Setu sekeluarga. Mbak Ni sing awet di awal. Mbak Nini. Ya, Mas Toparung nyawar Mbak Nini. Lek Toparung nyawar lho di awan. Ketone ning ngarep ning iki bonceng ndi. Iki keluarga besar Werdoyo yang lumpuk rasa receh. Rasa direcehno tak susui. Ya ini mungkin ada atensi dari Bapak Ibu yang ada di depan juga tamu undangan semuanya spesial buat Pak Setu. Mana Pak Setu? Pak Setu di mana? Pak Setu ning pojok kono lho. Aduh. Wis tos sing cedak-cedak kene ae. Lagunya apa ini Ibu? Buat Mbak Nik temen anaknya Pak Setu barang lho, Mbak Nik anaknya Pak Setu. Heeh. Mboten, nek mboten enten mangkula kukuti mawon. Mbak Ron dia, kamu nganu ya. Komen di streaming ya. Aku lali mbok inbox dek esok. Lah iya toh. Komen sing kok diwaca Mas Joko. Oke. Lagumu apa dek? Ini satu tebang bareng saya ada Komen Kamelia. lali. Aduh ya iki yo ning Kamelia kono. pop. Pop iki pop. Wong penyanyi gelas-gelas kacara itu. Nek mangkat dingeren Di Jakarta. Di Jakarta aku wong penyanyi ngono kuwi. Kamelia Dik. Dah ya Allah Gusti. Nom-nom sudurungon. Kita dek ngeleh kita. Dewangga Audio. Rada geser panggungnya jomplang engko. Kamelia
lama tapi sekarang lagi hit lagi. Mas Joko di situ streaming permintaannya apa? Oke, satu tembangnya dari streaming ada Mbak Dia. Rondia, Mbak Rondia ada Nagih Janji. Ini Nagih Janji yang kelingan rikala urip. Iya. Wong iki nganu kulino diingkari janji karo lanangan-lanangan. Spesial buat Mbak Rondia ada Nagih Janji. Monggo. Bagian masnya yang sana minta lagu apa itu? Jambu. Jambulas baik. Nah ya. Nagih Janji dulu. Kelingan penggemar Beratnet ini Kuncoro. Dari mana? Mbak? Rondia. Rondia. Dari Jakarta? Dari situ aja kidil kono lho. Tak kira dari Jakarta. Aduh men wonge ra tau lunga adoh hilang nambah thank you so much buat Mbak Rondia ya. Orangnya juga di sini. Masih di sini? Oke. Mau transfer atau cash aja Mbak Rondia? 5M. Oh 5M, apa itu? Matur nuwun. Matur nuwun. Tak kira 5M ya. Oke. Ada Nagih Janji. Kelingan. Lagunya kelingan Mas. Sesarangan Tini Kuncoro ketoprake wong berdaya. ninggal anak bojo lan wong tuwa urip ning desa tansah
wis lali jroning atiku mung tansah ana sliramu luwe-luwe dadi sumpah jroning atiku pancen wis dadi sumpah jroning atiku yen durung bisa turutan karepku anjuran bakal lali mring wekasanmu mung tak jaluk sabar ngenteni tekanku yen anakku takon sapa bapake kuwi ngono kabeh wis ana benere kandhanono yen ayah sing nyambut gawe ngomongake anakmu kelawan kowe ngomongake anakmu kelawan kowe Permintaannya Mbak Ron lunas ya, engko timbang sesuk. Oke sih. Lunas makasih. ditunggu administrasinya yang belum. Timbang sesuk aku mbok pelehno neh. Ya. Makasih pokoknya siap sedia pakai turu babu. Apa sayang? Bintang pentas. Bintang pentas. Bintang pentas. Saya sang bintang pentas. Ini lagu ini metu kawa-kawa ya saiki. Boleh, ya? boleh, boleh. Boleh, boleh. Boleh. Tini Kuncoro apa yang nggak bisa ya? Nyarutang. Oh nek ra iso tenang wae aja di paketan sedal ke YouTube. Aman pakai aman. Modelnya duduk jeplak kok. Ora diduduk kadang menjeplak kok. Tadi juga ada permintaan Mbak dari Apa itu? Siapa Mas Joko? Dari streaming juga? Dari hamba Allah tadi ada Lilo. Streaming Lilo. Ya. Oh dari streaming juga. Ya abis Oke. ini. Ya. Buat teman-teman yang melihat kita di streaming Oke. ya Tom. Minta lagu aja nggak apa-apa. Boleh. Kalau di lokasi lagi aman-aman saja, Aman. tetap kita penuhi ya. Yang di Lagunya apa, bawah Mas? panggung hati-hati sabar nggih ya juduk gelutan Aman, pokoknya aman. sabar Hup, hup. aman. Lagunya apa, Mas? Jeblok ngisor. Lagunya apa, Mas? Tak wambung yang dhuwur iku. Nih. Kamu kok udah loyo sih, Beb? Ketara. Ketok. Sesuk melah ndidek. Kok ngulon terus saiki? Lali ngetan wis wonge. Aman, Mas? Agus? Ketelisot? Paling dikantongi mau. Pak De babu aja, oke. Pak De babu, oke. Apa Mas jembir? Santi.
Apaan sih? Anis ini. Mau jalukane Lilo kok. Nganu Widya. Lilo. Berdua. Ini kondisinya lagi Aman Sulaiman dadine berdua bentang bar. Malah kaya nganu. Sing rak irunge dawu ngono to. Sing numpak kayu iki lho. Suara
Bocah koclok. Apik ki. Wayah ijeh dekne mandeg mandeg dekne bablas. Apik ki. Angel kandhanane iki. Mbut gawe sing fokus ya wis senengane iki. Apa yo? Kuwi Anis sama Melisa. Berdua Nis, berdua. Wek, he. Iki kudu wegah iki lho, tak tutuk bathukmu. Gurung-gurung kok sembarang-barang kudu wegah iki lho. Apa yo? Ketoke kok ya delok engkas iki cah iki. Oke, Mbok De. Mulah ngetan pangulon, Duk. Kulon. Macet. Mulane kok sesuk ki di Sherlock mulai ngetan wae gak ngulon wae kowe gak aras-aresen ya. Sesuk tak Sherlock mulai ngetan wae. Saya suwe kok lali dalane. Sa. Ayo berdua. San kurang ajar. Baik sini berdua.
rasa dah, rasa. Ndak mare kancane nyoh tak balikno nyoh. Ora gelem dibalikno. Oh ya wis makasih lho Mas Topa. Iya, sesuk ijoli es teh. Iki nak 50 ira iso didum ya Mas. Lagune apa lek to, Pak? Nyanyi lek. Sedekah tok. Ah iya. Juragane kafe. Lagune apa lek? Bawang merah, bawang putih. Alah, bawang merah, bawang putih. Bawang merah, bawang putih. Nih. Yang belum. Marisa, ngapalno lagu slow barang lagu jingkrek ae sing mbak apalke. Bawang merah Mas. Apalagi bawang merah. Bella. Karo Mbak Riko.
Tali Kotang. Monica. Yo, Dia nak ijek Monica. uman, nak ijek uman. Tali Dia kota. Monica. Saiki wis ra usum nggo tali ya, Mas. Gak ucul dhewe. Dia Monica. Apa Mas? Patah hati, Permata hati. permata hati. Dia Monica ada? Oke, Mas Agus. Ada. Moga Melisa. Lah iya iya, iki banter kabeh. Pakananmu mercon ora banter. Melisa itu angel aturane. Kandanane nggo aturan dhewe. Apa ya? Lha kandan lha. Ayo. Apa ya? Engko sesuk ning Selosiana foto lah. Apa ya? Neni kak. Bocah-bocahku suwe iki saya kendel-kendel. Lho santi bengi iki ta mulai dhewe sapa sing pengen terke ya go ya. Mbah Min lho. Apa ya? Eleh sindenku bengi iki meting-ting nang kono jebul ta beh. Ngono ku ya ora teles blas. Lagune karnavalan kok sak desa
nyanyi apa kamu bingung lek nyatani. Aku malah kudu nangis. Satu lagu lagi terakhir Tali Kotang. Oh Tali Kotang Mbak Kus. Tali Kotang. Bar iki Sewandara. Sek Tali Kotang apa Gulu Pedot? Piye to Ki? Gulu Pedot. Ngrateni cowok-cowok cawer ruwet terus. Gulu Pedot. Karo ngenteni bendarane ya, Nduk. Lah sak lagu kas terus Sewandara iki lakone mau jalukan, dadine jek dawa. Kudu ditutukno kok ya jane dagelan barang. aja suwe-suwe ya Dek. Kamu ndak aku ketemu aku wis krasa naksir ngelisi anak koyo kelangan pikir apa kuwi arane keluku isi garini para dadi pitu sabena aku ra bisa turu kangen dika ngomong ora taweku satunduk dipangan codot timbang urung kalung buluku pedhot timbang urung kalung buluku
lugu pedhot timbang urung lugu pedhot Ngono to. Ora trimo prank.